Drabalakan tumingal kacampur samyo medale eltate dule tenggoda kabeh polo wajo polo wanolo ketek langsung bangsane lungokno dawai sun waktu dina iki sinuwun Prabu Rama Wijaya utusan duto lumawat Awan Projo Karangko yaiku si Anoman mulo kape padha siaga ngombyongi sak perlu ngawat-ngawati si Anoman mulo tekening ora pengring pangliawan Baro wadio bolo tembungan
awal-awal lantas malah-malah kaputung keparat sengak umumanmu yo hera gelam bali tak kota gipeng dengkle dengkle. Rebut balung tompo isi anggota ulo paman alman ulo paman mantap do jagoan apa biye do ngilani dadanya sang patih surgiwo
就问帮阿本的，不能给你问帮阿本的。阿哥的，我给老三买的，拉不起我喂。阿伯我给你送八的，你阿伯的八九的，那大外甥阿本，生活让阿伯大我，我做那尿那尿的。Apa mana kue sedeluru? Kudu ni kue mana bengah, mana seneng mah? Kakang anawan, aku ni lepas ngaku lo. Yodi, kemana bulan ni? Wes, rambong, orang sang anggap patu don. Anawan. Digagil akumu ngeswakan dawe senawan Prabu Rama Wijaya budha dengan yakin.